kok gak asing yo? Koyo sing ndek kartun-kartun. Tapi kartun opo yo montor iki? Tayo ketoke. Raimu lo. Halo dudulur, kembali lagi di Cocot Walasing 106, guys. Selalu admin ingatkan bagi si nonton video iki ojo lali subscribe, like, lan komen aja admin semangat bercocot ria terus. Karena subscribe-mu semangatku, seperti kata pepatah. Yo iki sing diarani maju bosok, mundur bosok. Uripe wapes tenan delon, ngarep buri ono banteng. Mas Kipli karo Saipul auto bengong, langsung maca Yasin di tempat, berharap ora disrodok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, terbang ya Allah. Lah ini adalah salah satu penemuan teknologi 2022. Jan kere aktif tenan, sepatu didadekno akuarium. Sangat bermanfaat. Apa meneh lek sepatune gak diumbah mambu kaos kaki, iwake auto sehat delon. Iwak mas campur urang, garek digoreng tok iki. Hati-hati mas, dalane lunyu mas, mari dipel karo sing kuoso, mari gremes. Kepreset kan, mabuk munyer-munyer, koyok kipas angin soak. Aduh, cok mumet aku. Wingi sore aku dolanan nang Kalimantan, delok tambang batu bara. Tiba no buroy ono sing titisan Akatsuki, pengendali lemah delon. Sakti tenan, gak apa-apa wibu, sing penting gak tulang lunak. Lagi dandani kursi kantor lur, kursine tayangan kudu dilas. Lulu, Mbak, Lulu, Mbak, kobong longko, waduh, bahaya loh iku, muncul kaya kembang api, bersinar seperti mentari. Yo, jancok suwite tenan pasangan iki, telpon-telponan sampai 24 jam. Sebagai laki-laki sejati aku tepuk sikil melihat ini, gak apa-apa romantis, yang penting pengangguran.